Halo Lur, saiki aku arep gawe ketemu maneh karo nyong nyong saiki arep gawe rujak, rujak lutis, lutis. Yo, karo kok iki arep tak campur karo bumbu nget-ngetan sing winane kae. Cek. Menis bosok. Ini nes. Bosok lumayan lah. Campur karo sambel apa iki jenenge sambel chicken saus chicken yo mantep lah mantep lah. Oke nek yo kene nek ora tek pendel yo angel lah lur lah. Ngarah cepet yo nek kok gini. Kok gari kok kene pecah nganune, opo ke jenane leye pecah. Kelalen ora kelalen yang aku orang gue paku jadi mau gue paku ya. Kau lagi nganu battle natah apa lagi arep bebek? Gue yang bebek karang men bu campur uyah. Nanti ya. Mainstream ya. Oh oh. Uyah Raffina lu uyah larang. Larang. Uyah apa sih? Merek Raffina. Raffina. Wih. Wedangnya dingin, rano wedang yo. Nah, campur sih yo, campur wedang. Mantep lah. Campur sambel bosok sing winane dinget. Ye, sambel bosok sing winane dinget. Pati gairan. Warnane saka kahi. Wis lah, ngerti dhewek warnane kaya apa, kan ngerti sing wae dicampur. Bebek langsung. Gulane kurang ora. Gulane ra wis cukup. Dan cereng kuwi, guys. Mantep lah pokoknya lah. Remat-remat. Main lumayan, ya. Lombake urung lombake main sekarang. Keren. Pedes banget lho. Iya. Baru kita ulek. Ki lur, Pak Dilur, mantep kan? Campur jahe. Men rodok mantep. Mantep kan lur? Kurang laos, kudune tak laos, terasi beran nono. Wah, mantep jos. Wes, bar gue karo pemaning. Wes cukup yo, cukup, cukup. Hah, wes, sambele wes mau digaweran campur karo jahe. Saiki langsung wae. Jajal temon mentah yo, temon mentah. Ye, ah, timunnya ditabur menggunakan sambal jahe ya guys, mantep lah pokoknya. Itu kok sudah keroak timunnya? Mau keroak karang ketiban beton balai desa. Mantep kan? Langsung wey. Gimana rasanya? Mantep. Lur? Mantep. Kayak apa? Segar. Kayak durian. Rasanya segar, nggak sepet, nggak ada apa kue getahnya, sedikit manis. Ada campuran jahe ini gimana? Campuran jahe lumayan.
menambah cita rasa. Menambah cita rasa, agak wangi. Nah, saya coba cabainya, cabai. Ya, dimakan bulat-bulat. Gimana? Manis? Pedas. Namun karena dicampur jahe sehingga cabainya manis. Nah. Goreng mentah. Mantap. Bercampur jahe sisan. Iya. Yo kecer kafe. Yo. Mantap. Pedes pol. Pacene. Pace. Kecer kan? Arah kuat nyong. Arah. Durian entek maning. Gimana? Campur jahe. Pedes. Ngeri banget langsung. Ini yang melutis barbar, anarkis. Campur apa yo wedang jane, jangan teh. Jangan teh, uya. Uya. Saya kaya wedang. Oh. Pedes. Saya kaya nggak ngilang no pedes, aku tak ngombe jahe wadah durian. Langsung lah. Durene ora dicampur sekalian, guys. Durene urung mlakang kok sik. Kowe kudu dientekke lho kowe lho. Iki. Ora usah lah yo. Ora kuat nyong. Kawur. Lah iki apa banyune iki nyong terpaksa tak banyu kran, asale banyu pame mati. Mbok kenapa kok banyu pame kodene bening malah kuning. Dadi banyu sumur. Kelalen urung godhok. Pedes banget emang lor. Oh. Terang ngapusi kuwi. Lumayan. Terang ngapusi. Lomboke masalah lombok rawit. Nek sendok yo nek diombe nggo-nggo maning. Mantep. Pacene res wae. Memangan karo kuwi gula sisan. Oh. Gulane iki yo ora kudu pemaneng yo. Sing iso nggo sampoan. Wis dipangan guys lah. Yo polo. Apa kecenane kuwi? Wah, mantep. Wah, gampang kok kramas nang omah. Heran. Wah. Es.
Pacene dipangan kuwi. Pacene sik. Mlebu mripat ku malah bisa. Nah, dalam pace ini seperti ada biji. Nah, ini biji ya, yang hitamnya biji seperti sirsak. Coba saya makan pace mentah. Sambil saya makan gula. Gimana rasanya? Kecut, pahit, gak enak. Tapi ada gula nih? Ada gula nih? Iya. Lu gula banget lu. Gini. Pacar rasa dipangan sebulnya. Ketikan tidur nih saruan. Priwe oleh ngeresyo. Jan. Kuwi lho. Apa iki? Didoni lho sarua. Ke ekstrim. Tak edit lah. Mantap. Ya wis lah, sekarang wis wektune kok kene. Duren? Durene aja ding kelalen duren. Sik ra jiotke. Aku njupuke. Iki wis. Ora lagi sih, ra mantep. Ra mantep. Ya. Ora gelem. Heeh, kena sekel. Durene campur gula. Diolesi gula. Campur gula. Campur kayak mau kobaan sekil, bekas kobaan sekil. Mantep. Iki enak loh. Dicelup ke sih? Wih, wih. Enak. Lumayan, enak. Mantap aku, ala-ala perindapan. Nah, wih sudah ditutup, Lur. Wih sudah ditutup. Isan karo nggo luluran jane. Isan karo nggo luluran ran maneman, era nggo luluran. Ngeraan, gue luluran sih, San. Sik, sik. Tutup, Lur. Ya. Ya. Campur sekil, mantap. Gara-gara kecampur sekil, rasanya rada pahit. Skincare, draw skincare, bahkan lebih ampuh. Anak-anak kalangan corona pasti tidak ada yang tidak pernah melakukan seperti itu. Tutup. Baiklah, sekian terima kasih video saya kali ini. Yo wes, ojo lali tonton video ini terus. Raketang, ya silah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao Arifader. Ciao Arifader.